Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. In kuntum fa'ilin. In kuntum yento ana sapa sira kabeh ana iku fa'ilina wong kang padha nglakoni bima surati kelawan usul ingsun musyawarah utawa usul walam yaktok lan ora tumiba apa alqaulu ucapan ngalaihim ing atase dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf. Bal innama ngurido balik angin pestine diadepake ngalaihim ing atase dulur-dulure Nabi Yusuf apa zalika mangkono usul taklifan ditaklifan kali sih ngerasa taklif jadi taklifan kali sih ngerasa welas sayang lah isih ngerasa sayang. Li qalbihim kedue atine dulur-dulure Nabi Yusuf wa hadron lan isih ngerasa wedi min nisbatihim saking kenasapane dheweke kabeh lahu kedue Nabi Yusuf ilal iftiyati hati ilal iftiyati maring bersikap apa jenenge pembunuhan apa au ing kuntum utawa yen ta ana sapa sira kabeh ana iku fangilina wong kang padha nglakoni ma ing barang ngazamtum kang nyejo sapa sira kabeh ngalaihi ing atase Nabi Yusuf utawa ing atase ma rupane min izalatihi saking ngilangi Nabi Yusuf min ngindiapihi
saking sandinge bapakne Nabi Yusuf. Wala Buddha lantan kenora faf ngalu mongko padha nglakonana sapa sira kabeh hadzal qadra ing ikilah kira-kira ae tegese ilqaahu kira-kirane niku ilqaahu ing nibake Nabi Yusuf fil bi'ri ing dalem sumur. Fal ula mongko utawi sing awal iku alla tafngalu yen to aja nglakoni sapa sira kabeh sayan ing suwiji-wiji minal qatli saking mateni wa taghribi lan taghrib nglungake utawa ngguwang. Berarti fal ula niki maknane sing luwih utama. Fal ula mongko utawi sing luwih utama iku ala tafngalu yen to aja nglakoni sapa sira kabeh sayan ing suwiji-wiji minal qatli saking mateni wa taghribi lan guwang ning alas. Iki tafsir seka ing kuntum fangilina yen to ana sapa sira kabeh ana iku wong kang padha nglakoni kelawan usul ingsun. Kembali ke masalah ingsun wingi ana werna loro, ana sing nafsiri sing usul Yahuda wingi nika. Ya menek kelingan kok. Sing siji wingi nika ya wis kae aku lali mbalen. Aman kok aku lali wong jenengan luweh lali kok. Iki rada aman. Sakjane awake dhewe niku ming 11-12 tak omong. Awake dhewe niku ming 11-12. Padha le lalen EQ-ne ya ming kerunda-undi. Wis EQ di bawah 100. Lah niki ten mriki niki ana ucapan utawa ana usulan sing terjadi di kalangan sedulur-sedulure Nabi Yusuf tentang rencana le arep nglungake Nabi Yusuf saka bapakne, saka Nabi Yakub. Usulan iki didhepke utawa ya do diusulke ngurido ngalahin zalika. Do diadhepke, do dimusyawarahke. Ning saka usulan-usulan iku ternyata mayoritas tetep isih do duwe rasa welas, isih do duwe rasa sayang karo Nabi Yusuf. Tenriku tetep mereka niku asli sedulur, mula ati-ati mereka niku do taklif, do sayang, do mikir ning piye ngono. Isih duwe rasa mesake, wah piye yo taklifan likol bihim. Isih do duwe rasa bingung piye yo. Ya kaya bapak-bapak nek arep ngekeki dhuwit jenengan kuwi bingung. Kei apa ora. Bingung ngono. Nek iki ketemune ra sida ngekeki. Awel.
tur isih duwe rasa hadaron jaga. Piyek-piyekno Yusuf ki keluarga. Makane isih hadaron. Jaga kenasapan. Jaga nek nggone dhewe jenenge isih jaga iki ki sedulur, iki ki trah. Nek arep nyilakake, arep melakukan satu kelakuan sing gawe mati utawa gawe cilaka ning Nabi Yusuf niku isih do mikir jero. Wah iki piye ya. Ki mula le musyawarah bulet kuwi suwe kuwi. Suwe ora sedina rong dina. Le rembukan iki ngantek anu kok pindah ning rumah makan ping bola-bali kok. Pindah nang kono orang ketemu wis lak sore terus ke sesuk. Wis bar kuwi terus WA-an meneh ketemu. Nang Numani. Sing siji ra setuju. Terutama sing wedok boros-borosi. Nggo nempur kena guru kuwi ndasmu lho ngene iki. Ra sida meneh. Akhirnya ning anu angkringan jimatan. Ngirit gelar klosoe rampung. Nek yo udan bubar. Mawon. Wah suwe iki rembukan piye carane supaya iso menemukan kemufakatan yang amat sangat tepat. Ngedohke Yusuf ning Yusuf ora cilaka. Kuwi lho prinsipe. Lah angele ten iki niki. Yusuf kudu didohke saka bapane ning aja cilaka. Wah, ya ngeculke ndase ngene buntute. Wangel banget iki. Karena memang isih taklifan pisan, isih duwe rasa sayang mesakake, sisi lain tetep isih ngakoni kenasabane keluarga. Secara nasab ora mung keluarga jan adi niki. Wangel nek jenengan ora urusan das-des. Keluarga apa? Serakah lemah kidul dikuasai, lor dikuasai, keluarga silet. Wah, iki repot. Repot nek ngono iki repot. Jeneng ming masalah warisan iki nek jenengan warisan iso mungsuhan sak pol-pole. Parah tenan jaen. Maksudnya ming masalah warisan kok le mungsuhan nemen iki lho. Parah masalah warisan le mungsuhan nemen. Ana sing ming masalah sepele ngono kuwi terus dadi congkrah. Terus dadi pedhot pas sedulurane, ming masalah sepele. Ming anake adine ketampa ning UGM. Anake kakangne ra ketampa, ngene pedhot. Pas sedulurane pedhot ngantek gemromang, njak aku mono keluarga goblok kowe. Wah lah ya wong akeh pikirane ana sing cethik, pikirane ana sing cupet. Seolah-olah ki nek wis kuliah nang UGM sesuk mesti dadi pegawai top, dadi wong sugih, terus sing ra kuliah ki sesuk kere.
Walah kok le ya Allah. Gek kamangka ketemune sugih kere kuwi iki padha wae. Nek ning alam donya tenan nek jenengan rasakno sugih kere iki padha wae. Penak le ngawaki kere tak omong. Ujian sugih ki akeh banget sing ora lulus. Ujian sugih ki akeh banget sugihe niku ngeterke dheke ning neraka. Sakniki delok sing do duwe ijazah profesor, duwe ijazah insinyur, duwe ijazah DRS. Dengan ijazah kuwi akhire dadi wong pejabat, sugih. Wong dadi pejabat sugih. Gek jenengan yo ngerti sepak terjang pejabat neng Indonesia iki piye. Nek sing mulus resik halal ngono dibanding karo sing rada undet-undetan. Sing hasilnya juga akhirnya ora jelas ngono. Ketoke prosentasene iki 85% karo 15%. Sing 15% resik, sing 85% ngeri niku. Sugih ning ternyata cara goleki karo le nyambut gawe wis kok ngono ngopo dimereni, rasah meri lha kok ngono kok dimereni. Urip gawe beban dhewe kok. Kuwi rak gawe beban to. Ya ora nek mandang penuk men kunjungan dolan-dolen duwite puluhan ngantek tekan ratusan juta lah. Kuwi rak hitungan matematik. Ngono kuwi hitungan matematik. Gawe beban ki wong le dadi we paling 5 tahun, suwene 10 ngantek 15 tahun nek ngantek 3 periode. Ning saka kuwi sekali mati des mulai beban iki wis ora iso ucul. Kamangka nalika beban tanggung jawab ditakoni ora bakal lulus. Ditakoni ngeten wis ora bakal iso lulus, resik lolos ora iso. Genah le nyambut gawe kok ngono kok. Sekali ora lulus, wis pemburine sak jejuluk anane ming cilaka karo cilaka. Penake sepira? Wong muni nang donya penak 15 tahun hasil ampuh ning yo ora penak wong nyambut gawe terus kok. Ora mesti penak. Rampung ra dadi pejabat, leren pensiun ora penak, gerang-gering kok. Asline ora pati penak, wis rasah meri, rasah pengin. Ora rasah meri, rasah pengin. Kanjeng Nabi iki ngendika, sak apik-apike ngluru rejeki nyambut gawe kuwi pokoke bakul. Wis bakul wis menang. Bakul kasur apa ngono. Lah iya, kancane kasur semangka bosok kuwi. Glundang glundung. Bakul lho kula matur bakul. Karena engko ning kono ana bentuk dosa besar sing antarane bakul karo dosa niku jan selisihe lembut ra ketara jenenge riba. Dadi kula matur bakul aja ngantek riba, nek bakul ki ya bakul jujur. Kuwi top nek kuwi malahan. Merdika arep digawe resik jenengan sing gawe, jenengan arep gawe reget jenengan sing gawe. Ora ana ekosistem reget nek wong merdika. Wah aku arep bakul jujur monggo. Wah aku arep bakul curang monggo. Ning nek
pejabat ra iso. Nika tersistem ana mata rantai ning kono. Sing rada ngisor ming gegeret dhuwure, dhuwur reget ngisore katut. Abot nek niku, ning ya semonggo wong do wani tanggung jawab engko nalika mlebu kubur kok. Dek saiki wis sithik-sithik priksa wong iki doen iki. Wela wis do priksa-priksa kok. Wis do mulai priksa-priksa. Wela kok dugur iki, Pak. Nggih, dengkul kula kok rada gliyak-gliyek lemune. Wah, iki wis mulai iki. Lemuni dengkul kula wis gliyak-gliyek wis mulai. Liya dina dolan meneh neng PKO ketemu sijine kok ten mriki enten kersa napa Pak? Gulu kula cengeng ra ilang-ilang. Waduh, gulune cengeng ra ilang-ilang. Apa ora ndrawasi wis ning donyane arep ditokeh wis priksa karepmu ya. Akhirnya ngantor tumpakane Fortuner kae ning sanding sopiran ki kresek. Ayo obat pirang-pirang gepok mau. Anek kaya kita ngeten niku sangune obat ki lumrah. Nek kaya kita ki obat lumrah kaya karang yo mangan kurang gizi. Turu neng lincah. Lunga semes ngebul. Dadi kepanasen, iki lumrah. Nek sing kaya ngono kae wis mula rasah meri, rasah iri, rasah pengin. Mikir kita niku kedepane nalika engko mlebu kubur karo sak mburine sing dipikirke iki niku. Gering 3 dina ngeten wingi ya mikir tenan wah iki kok nek ngantek pertanggungjawabane berat wis. Ben tak nggone ngaji. Malam minggu ngaji nang Gunung Kelir tak paksa ora kuat wae. Numpak miyo kleyang kaya layangan pedhot kae. Leyang wis buene. Aja ning dalan, ning pengajian le mati ning kono. Aja ning dalan. Jan kok layangan pedhot. Tekan riko ngaji ngono wis ora iso fokus. Nerangke yo angel banget wong ngrasake lara niku. Wis menggeh-menggeh irung mili-mili. Kok yo Israel ora teko piye to ya. Akhirnya ora kuat tenan 35 menit aku ngaji ra kuat. Yes, 35 menit. Lah niku sudut pandang duniawi. Nek wong sing isih duwe sudut pandang duniawi niku mikirke engko gantine sapa ngeten. Ning sing jenenge akhirat ki sesuk dhewe-dhewe, kowe liyane. Bahkan ning kono bojo anak pun dhewe-dhewe tanggung jawab. Bojo tanggung jawab dhewe, anak-anak tanggung jawab dhewe-dhewe. Kono do nyelametno dhewe. Mula Kanjeng Nabi ngendika, nang donya kowe iki bojoku, nang kono kowe dhewe tanggung jawab dhewe. Arepa kowe iki bojoku, arepa kowe iki nasabku. Ngono iki dhewe-dhewe. Lah ten mriki niki sakniki mikire dhewe-dhewe. Lah mudo arep nyelametke awakmu ki piye pikiran dhewe ra usah mikirke wong liya. Ya asline ngono kuwi kaya pikiran awakmu dhewe iku lehmu ado nyelametke.
Niki kira kita niku dalam rangka nyelametke diri kita masing-masing. Jenengan yo nyelametke awak dhewe jenengan yo jenengan. Iki arepa ning kene ana status bojo, status anak ning kene, sesuk nek ning hisab kono ijen-ijen kok yo. Mula nek kaya kula iki ping butuh kuwi aku slamet. Butuh aku selamat. Mula tak rewangi ngene iki aku selamat. Lah pemburiku piye? Ora urusan aku. Karena nek aku mati wis kuwi urusane wong mburi-mburiku kono kok ya. Kowe bar selamat apa ora awakmu dhewe. Asline ra urip iki ngono kuwi nek sudut pandange keakhiratan. Ning nek praja donya ya wangune ya nek ana mati iki ana generasine gek didelok njaba iki ketok wah ra butuh wah aku. Aku ki butuhe slamet kok nek wis mati slamet wis aman, burine wis monggo-monggo. Karena memang wong urip iki sakjane memang nyelametke diri kita masing-masing. Rasah mikir adoh-adoh lan jenengan isih duniawi banget kok ya. Isih kaprajan banget ngono. Ning ya dhewe-dhewe ning wong iki ya sudut pandangku iki wis nang dhuwur jenengan adoh banget. Nek jenengan ra ganduk wis dadak nggo ondo. Di mah dadi ilang to iki mau. Menggeh-menggeh. Wes kilo nek jenengan paham rekayasane dulur-dulure Nabi Yusuf itu tetap ora lepas saka pengakuan sedulur, ora lepas saka rasa sayang, ora lepas saka rasa mesakake. Sisilan isih njaga sedulur. Utawa tafsir in kuntum fangilina, iki tafsir sing siji, itu apa wae sing dadi sejomu kabeh. Apa wae sing dadi sejomu kabeh sing wujude arep ngedohke Yusuf saka bapakne iki gelem ora gelem kowe kudu nglakoni kira-kirane ngene iki. Lah kok kira-kirane ngene iki piye? Ya nibake Yusuf nang sumur. Ming kuwi solusi terbaik ming sitok kuwi nibake Yusuf nang sumur. Sing kanthi nibake Yusuf nang sumur iki engko kowe ora ana makna mateni Yusuf. Ora mateni Yusuf. Tur ora ngguwang ning tengah alas sing nang kono nggawa resiko gedhe. Nek tibake ning sumur wis aman. Karena sumur ciut. Dan kemungkinan besar nalika sumur iki ditimba banyune karo wong sing do lelungan, cetha iki engko ditemu. Nek jenengan bayangke timba, nek timbane didukke arep dijukuk banyune rak karo Yusuf digendoli. Lah ya ngono ta ya. Kula jenengan jan angel nek kon. Wis. Ya mesti to wong menungso urip gek kecemplung sumur butuh selamat dan itu ada satu celeret-celeret nggo golek selamat timbane medhun gendoli to Yusuf. Masa ngene mbok abot bangki gak mosok banyu sak ember abote kok ngene. Iku apa to iki? Gek arep diwae kok obah-obah. Kok kaya ono wonge, mesti mikire ngono. Kok tak unggahke kok timbane ubah-ubah. Waduh kwerek abot banget ternyata nemu bocah. Kok dilalai buasan munggah baguse pol. Alhamdulillah. Rezeki. Pokoke tak go mulih.
bagus kae sing nemu sugih. Wah wis. Bagus sing nemu kere remuk bagus. Ayo rakopen, jelas rakopen yo. Donge bocah ki mrusuh ginu-ginu apik kae iki. Yes. Ning yo biasane sing lunga nek zaman para nabi mbiyen sing jenenge sejarah orang melakukan perjalanan jauh itu bahasane nggone dhewe saudagar ngene. Sing do melakukan perjalanan jauh itu saudagar. Jadi juragan-juragan pedagang-pedagang kaya memang wis terkenal biasanya mangsa ketiga saudagar kaya Mekah niku rak terus do lunga dagang ning Thaif. Engko nek mangsa rendeng lunga dagang ning kono ngono kuwi. Mesti do lunga ning kono berapa bulan ning kono berapa bulan. Makane kaya nggone dhewe iki mbiyen ditekani karo orang-orang Gujarat Timur Tengah teko ndene sikik dhewe iki ya dagang. Teko ndene sikik dhewe iki dagang. Sing Timur Tengah lho, ora sing Yaman lho. Nek jenengan maca sejarah Yaman teko ngene sing nekake Belanda. Arep dienggo naklukke ulama-ulama pribumi. Sing asline nyamari sebagian muslim, sebagian kafir, sebagian Yahudi. Nek niku sejarah wis menyatakan seperti itu nek sing Yaman, sing sakniki jenenge Habib. Ning nek sing teko dagang biyen ning sejarah niku orang-orang Gujarat Timur Tengah. Kaya dene Maroko, kaya dene si Turki, kaya Irak do ini do dagang. Berarti memang sudah menjadi kebiasaan orang Timur Tengah itu do melakukan perjalanan jauh. Yes kaya jenengan ku nek pon sar ngono kuwi legi, sar megiri ngono lho. Terus engko wage pundong ngono kuwi. Ning kira kuwi kelas ceng-cengpo. Lah karang yo ming adol rem, adol lampu, barang iki. Kelase yo beda kok yo. Mula ini saudagar mesti lewat kono karo dulur-dulure Yusuf cemplungke sumur kono. Harapane men ditemu saudagar. Sejarahe ngono kuwi cemplungke sumur sing paling aman. Wis pokoke cemplungke sumur. Nek kaya jenengan sing paling aman esuk iki ngaji aman wis jelas. Jaga saka kekafiran, melindungi kemukminan sing harapane selalu dirahmati kalian Allah. Niki sik terus esuk muga-muga do diridani Allah Ta'ala, do diberkahi Gusti Allah, pikantuk hidayah, pikantuk maunah, pikantuk rahmat, manfaat faedah, kacekapan hajatipun, hajat dunya maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.